golek bakso nang ndi? Pan, mandek kok, Pan. Lah apa, Bu? Mandek kok wis salah paten ono iku mesinmu iku. Aku keluwen kate golek tahu saya. Salah, ono urusan aku. Urusan apa maneh sih? Maksudmu apa iki? Konten-kontenmu iki, ha? Maksudmu kontenmu iki lho, apa maksudnya? Apa kok emang? Loh, ya apa rek nyindir-nyindir aku sih, Pan. Alah apa sih nyindir? Teko kontenmu. Oh, ngeroso ta, Tersinggung aku ambek konten-kontenmu iki. Tersinggung. Iki urusane wong lanang aja melok-melok. Bareng. Ro asline iku lha apa mbok sebar-sebarno luas iku. Pancet ae peresan nekuk iki ya. Kon iku ya nek gak ngerti cerita asline lha apa kon iku melok-melok iku. Iki urusane wong lanang iki. Ya tapi gak usah nyindir-nyindir ngene, Rek. Lho sing nyindir awakmu jenenge konten kreator universal Mang yo. Lah iya, mbok pikir kontok. Lah iya apa? Konten gak kontok. Kak, iki pasti gawe aku iki ambek bojoku. Kamu tok tak kirim nang WA-mu, kan posting nang IG. Lah apa tak posting nang sosial media yo tak jabri ae nang nomormu. Lah iya, Ya kan aku yo urusane wedok. wong ae rek. Kon iku barekan lho lah apa sih kon iku kok melok-melok urusane wong lanang iku lha apa? Ya kan aku wedok ya wis berhak lah ya. Iya, kon ancene wedok tapi gak kabeh wong wedok kok dapuranmu. Ya Apa ngene iki? Iya. Kok gak ngerti ceritane yo. Melok urusan nek diomong-omong Lah, iya. kono-kono. Wes wis ancene cangkem lower yo ngene iki letrek cangkemmu iku. Wis gak ngurus aku. Bah, kon ancene ngerasa tersinggung ya wis. Kono labraken bojomu dhewe. Ayo, bojomu omong ngono. Nang di bojoku. Ngomong sak karepe dhewe. Oh, tak pancing.